Ing wasana semengko kita semiswan tumuju menyang kutho Ponorogo. Tutu ini meroh tengah samudra minangka peralam itu sepengang tangga pukul TKT seki bakal kesembat bagi kayu ini wah rokok nyu kuto satrio iya as
aswa kenaku wonton projom dan darangin lah penekoto warane porona yoko nayakane projom permantri bupati kiwamet gono pengambil abar jroning aswa kenaku eka tipun tuangganani derang kiyono pati bujang kanong yoku jobano wiswani pun moranam yoko moyoko yoko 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 Jayono pancak suci ning alun-alun kang rinumpaka jroning pasewakan tanah sanes namung menggalaken genira lagange bandarangin sang rabana klana sewandana kang klayu ananda bronto yo heta lo datan memukal sang prabana mlono sewandana siang datan kersa ngunjuk tuwin dahar iya dalu datan kersa nendra jroning penggalih namung tansah kemutan dumateng katulitiane Dewi Sangga Langit Putri Mijil saking Praja Kadiri wauto ing mangke dalan kadiri kang wonten madyane alun-alun sang yaning para prajurit para tamtama para tarone bangsa kalagya gladen ing perang kukuh ae Sabayo sakit latah kepada Kediri Jung Balu. Hey ah, ho eh, hey ah, ho eh, ho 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 ho, pas. Hey ah, ho. Hey ah, hey ah. Yeger pasti
Thank you.
Yo. Rupamu kayak joker. Kayak kanan aja bener, Gus. Ini kanan kok gelet ya. Jangan kok kanan mah. Menungso duduk. Menungso. Lah menungso. Jadi lu apa? Nangur. Bati mau ini. Rupamu kayak Jeruk. Tampil ke depan. Gandungan mau bencos. Rupa kowe genggek. Yuk, kaya anumu ya. Kaya apa jajan? Wis. Kaya apa? Rewanganmu. Wis molak malik. Iki deket ning rene dhewe lo bingung. Hei, ini ngono tau Indonesian Got Talent lho. Ini apa? Gak tau. Indonesian Got Talent.
iki Mas Bagus. Bagus gangen. Pelantan. Sing jenenge Bagus niku bagus apa mboten wange? Mboten. Wih ganongan apa dendam? Ya Allah. Kok iso turu? Weh, anu gambare kok apacel. Apacel. Eh, iki rambune sing ngene iki lare pitik ya apacel. Apacel. Ganongan kecil. Nek loro
Lah iya saiki dicelone sing iki ganti sitoke, Bul. Iya. Oke, pukul Mas Gi. Surabaya. Surabaya. Pukul.
Matikan bunyi.
Tony. Punya iku bagus. Sing jenenge kon sing ndi? Sing jenenge kon sing ndi?
Lha, sing sing dinekal sing ndi? Tole sesok kone saiki. Ora dikenal to. Iki Surabayaan. Bener mang Surabaya? Basa Surabayaane misale ngajur kan ngene. Oh, kowe to le. Lah kuwi ning Surabayaan. Ya, ya kowe to le. Kok jamane kok langsung ngisih. Ora dadi maya. Ayo, ora dadi. Yeah, us.
joget ya apa kok batore ganungan tok daipongan tek gegeden celana dumloro ganungan dados dados tepuk tangannya mana ya ayo le Tumaga Tiro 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 Sawanen Cahe sawanen Juket Ngata rupanya kaya Datos Datos Hati-hati lendase ketatap. As. Hey. Asik, asik, asik. Ngomongi bunga banongan sawanan banongan singunan ya banongan singunan ini banget ada nolok jenengi kokong putih jadi opas lanjut putih We'll be right back.
Mas Kadung. Kau kenapa kok menentang Artu Gusno Karto? Nah kenapa mas? Kenapa mau ya udang malik Rene. Nah karena bagus gak duncang lagi lo tau. Loh gue diri saya malik om ini gatau gue sakur. Woy
aku lek aku salah iki lho tekane nek ya rasa rasa ngene lho ya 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 oke oke tak kuat tak kuat tak kuat aja di situ kok kelakar Twitter koe ngono aku terus lek nyambut gawe lho kelakar ndi to kelakar lek gak ditengeri ditengeri Gus ditengeri di ayo sih munggah kabul bawamu Gus kabul pilih sing lemu jel hitungan 1, 2, 3 1, 2, 3 tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya biar semangat. Satu kali lagi. 1, 2, 3 tepuk tangannya mana? Biar semangat lagi. Oke, tepuk tangan. Hitungan lagi. 1, 2, 3 tepuk tangannya mana? Biar semangat. Edi. Thank you.
Kasih tahu nih. Aku nang duwe dhewe. Oke. Oke. Yo. Bagus, lu Mas. Bagus sisan. Lagi kebota tak bite kebo tenaganya super. Yo. Bite ora licik to meh. Semuanya pemberani anak kecil, satu dua tiga yo, tepuk tangan la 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 la.